Cublak-cublak suweng tinggal lenter, mambu ketundung kudel, pak gempul lera-lere sopong guyun delekake sir pong delek kopong sir pong delek kopong. Kira-kira Rofi ada di rumah saya? Lah mestinya. Kula nuwun, Pak. Oh iya, ana apa? Kenapa mboten nggih, Pak? Oh iya, sik atirane. Fik, Rofi, kayak boleh kancamu. Oh nggih, Pak, sekedap. Pak, kula pamaterian nggih badhe sinau sareng-sareng kalih kancane kula. Ya wis hati-hati ya. Nggih. Pamernya nggih, Pak. Yo, hati-hati ya. Tugasnya kayak banget ya. Ya iki makanya dhewe sinau bareng. Aku ora seneng karo gue, dadi aku ora dong apa-apa. Alah, apa kok iki sing dong cilik? Ayo, makane lek digarap wae, engko aku ndek nurun. Enak banget. Weh, ana pelem. Ndi? Kuwi. Hah? Yo gawe lah. Wes. Wah, enak-enak ngono ya. Oh, kae lho enak. Aja kuwi yang minta Alek. Aku lak ya udah ya dene. Alah, wes saya juga wae. Oleh, wes lebih banyak nih teh. Kono. Wes lah, tak penek lah. Weh, apa kuwi? Maki ngopo ya, Le? Sapa kuwi? Do apa kae? Walah, jebul anake Pak RW. Kula nuwun. Oh, nggih, sinten? Pak RW, mau aku weruh anakmu Rofi karo kancane nyolong pelem ning ngarep omahku. Apa ngeres, Pak? Oh, ya nggih. Wau kalih kula pamite badhe sinau bareng-bareng niku kalih kancane. Lah mau aku urun kono iki. Lah nggih saderengipun kula nyuwun ngapunten ya, Pak, mengke kula kandhanane. Oh, ya nggih. Wis tak bani sik. Nggih, monggo, Pak. Kudune adenan ngomong. Wes ngaya. Enggak tipu meneh. Bae tenan. Yo wes. Halo, ono Bapak Rofi. Ayo jurah roti kok, ora apa-apa. Lah kuwi opo? Sambine gale kok plastik malah kadeti. Anu, Pak. Ah, wis, jangan sih. Mau gitu, Pak Alek dene. Dari ini malah nyolong pelem ning ngarep omahe, apa kuwi bener? Memang dijak galih lho, Pak. Aku piye? Wis rasa ribut saiki. Mending murah nang omahe Pak Alek, njaluk ngapura, nganggo basa sing apik, aja aneh meneh. Nggih, Nggih, Pak. Wis, kono. Menuwun, Pak. Sopo ya? Kula Pak Rofi. Pak kula kalian kanca-kanca badhe nyuwun ngapunten wau sampun mendhet pelem tapi mboten matur riyin. Mboten napa-napa. Nek pengen pelem ki njaluk wae rasah nyolong. Nggih, Pak. Kula sik tunggu duit. Iki ana pelem gosarengan ya. Oh
Cublak-cublak suwengi tinggal lenter mambu ketundung kudel pak kempul lira-liri sopong guyun delik ake sir pong delik kopong sir pong delik kopong cublak-cublak suwen cublak-cublak suwen Jadi BTS tau. Lama aku weruh iki. Ono belum? Iya.